Aku gak bisa keluar loh.
Aku mau kira gitu. Lagi live kelas apa itu? Yang itu kelas gak sih? Orang mati Sukses bersama dia moto, rombongan teman Spanyol dengan Dionoto, Tumulupin, Haji, dengan Dionoto Sangku Boyo. Yo. Semoga nanti mundur. Aku terima konteks wiwit putih tapi ada terus mundur. Dumateng penonton ingkang wonten selaing jumlah acara ya malih anggenipun mirsani kasuwun radi mundur. Parkir salangipun ibu-ibu. Resiko ditanggung penumpang. Tidak boleh semoga penonton anggenipun mirsani radi mundur.
Jangan jelek, angin potensi kasuan lagi mundur. Sepindah malih, dumateng penonton ingkang wonten ing saiki. Jangan jelek, anggenipun mirsani kasuan lagi mundur. Ya. Ayo men. Jalannya lekel lagi. Siap dukung. Pindah malih kanggo dumateng penonton ingkang wonten ing selaing gegangan cewek. Sumangga anggenipun mirsani lagi mundur. Amargi resiko ditanggung penumpang. Tujuan ini. Terus masing maju golongan bener-bener campur materi salah dan cara memutuskan apa kabeh maju golongan dan cinta panandang kabeh leboro kasih dulu sak tengah materi salah dan Guring para senopati para wajib golong pinangka kanggo pralampita sak tempune kinarya kanggo dalan semuting dan batalus lumatari sang pawang kandos anyepung sak baik cara tunggu sarana sekar mawar petabit ana kantil ana kenapa sekar beratus garung pinangka dicangkering cara tunggu sarana kita ingin juga kantas menetro kan nyambut dorong kekirisan sondro soderanan sekaku kecegak secelak kampung sak guling torok dorong rokang kunisi sisi rokta sisi kok langsung marang rok dorok rok putro dorok rok sejio paduka sungguh-sung ayo dulu
Bapak Ibu, rezekinya kurang kan nyemplung dewe. Ayo dulu katanya orangnya dulu. Dan juga himbauan bagi para penonton jangan menginjak selang air ya, karena kan suplai airnya menjadi lambat ya, monggo ya. Oke, monggo sing mirsani sing wonten ngajeng kabeh lenggah mawon ya, wonten kebiasaan. Menika binuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang ngasta mobil platipun AA1599 PC menika dipun untuk menggeser sarana
Sekagungan dalam bagi dalam lebih bagus. Plat nomor A1599 PC. Saya ganti. Kenapa tidak malu kan? Rambut Joko malah kok
ngapot yun aku rabu songo Ambil yang bisa. Alhamdulillah Mas Putih, Mbak Amet. Penontonnya full. Iya. Full kebakar ya kok iki jalannya nganti tekan kono kae to Mas, Mbak. Ndi? Saiki jalannya lagi nguyuh tekan ndi? Lah iya. Oh, wis tekan kono kae. Aku mbok ngerti omong aku tak melu nyeleng wae. Kowe gelem dadi jalan? Gelem nek ngono kae. Nek kaya ngono kae iki gatel. Hah? Bayarannya padha wis. Ya iya kok mau, tapi kowe gelem ora nek gatel. Ayo ngono kae. Nggih, alhamdulillah matur suwun Bapak Ibu, warga masyarakat Oke. Semangat. Alhamdulillah. Warga Ini pun mengenai kawasan semangat. Nggih, kanca-kanca serangga yang kanthi Maria. Alhamdulillah. Nggih, menika wonten kanca-kanca ugi saling ningrat saking Ayu Jakarta. Heeh. Iki sadake kae jalannya loro mau apa to, Mas? Mendung-mendung. Apa? Mendung itu jalan ini. Anu ku kembang kanthi. Request lag boleh Mas. Minangkani pamundutan. Mereka saja perlu jalan ningrat nggih. Saja iki kok sampeyan kaya ngomong bablas dene to, Mas? Oh beda. Beda. Nek aku biasanya dudu sing kuwi. Oh dudu sing kuwi. Sing dino, Mbak. Jadi yang mesake ya. Sing ning kono kae. Lerono itu 2000 ping 2000 ping iki untuk seminggu iki. Kuwi beda, Mas. Jangan hati-hati nek tekan kono-kono mengko nek umpamane liline tak damu remuk lho, Cok. Ini kan di bawah dan Nggih. permintaan lagu nggih wonten Katenan Jati ugi wonten tasih kathah Mas. Asmaran Rabies mangke saking permintaan. Oh, nggih kok tunggal pinangkani nggih. Ayo, Bu, ya. Sampun wonten tindihipun. Nggih, matur nuwun nggih. Monggo mendung-mendung rumiyin nggih. Ben pinangkani menika saking kru celeng ningrat nggih. Monggo. Iya, monggo, mendung. Terus jelas sama negara saya. Pangestu sang sistem. Monggo, yuk. Oh yo, betul sih. Saya betul sih sudah sembuh. Gue dilanjut mendung ya. Oh iya, betul sih Kameli. Terus mangke dilajengaken mendung nggih. Sungguh pembinaan kami, sumangga to. Nggih, monggo. Foto, tunggu. Yo. Sama kasih aku, sama karya omongkan.
Motor bis sampun, Mbak. Udah ditinangani Sampun deh. kenapa? Apa? Oh, Jalan jajan. jajan, Arab tumbas jajan, apa tumbas balon? Apa jajane? Panganan apa mainan? Oh, Panganan. Sampeyan arep nyuwun apa tumbas? Tumbas ki apa? Ya, adik, iki dik tumbas. Dik, Iya. dik. Cantik. Tapi secantik aku. Secantik aku. Secantik aku timbang sampean. Iya loh, cantik ini kok yo. Jajan loh, ini kan jajan. Cantik sopo jajan? Dijajah. Mas Kanang, cantik sopo? Cantik nih. Cantik Tata Angelina. Oh, irungnya apa nih jadi cantik? Yang ada di cantik. Wah. Alah kaya lakukan apa? Handling. Handling. Ini mau dari jajan. Kalau jajan. Ayah, Ini jalannya di. Oh hilang. Jalan. Ayo kembali ke kandang jalan. Aduh gelem nek kaya ngono kae aja gelem bali kandang nek urung rampung tekan kono pojok. Ini kayak gue. Berapa temen ya? Heeh. Mendung-mendung Mas kantor. Yo, mendung. Oh. Sakles iso niku. Pate. Kaya ngene rasane wong lagi uyung menyang endi kudu arep jalur kuyung Aku nuruti hati
Nanti kapan aku kembali Nanti kapan aku tetap angelan hati. Mendung-mendung sampun mas. Kita kelahiran tahun 80 piro ngono. Ayo gila. Saya bangga saya makin mereka tak berbeda, beda kawan saya duduk sendiri sambil menangkap kaki melihatnya tak asik ke kanan dan ke kiri lihat becak berlari dan mereka tak berhenti beda jalan hati-hati. Saya pakai kakinya, mereka tak bekerja. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki melihat becak asik ke kanan dan ke kiri lihat becak berlari dan mereka tak berhenti becak jalan hati-hati. Saya mau sama siapa berkeliling dan tak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan mereka dalam satu bersudah becak malam-malam saja. Yuk. Hancur jane. Makane ora duwe pikiran wong iki. Sama dasing keluar. Bye.
Mbak, ingatan kok balong. Iki acara apa ngono? Pentas. Pentas. Iki pentas jadil. Pentas jadilan. Bener toh? Heeh. Hah? Kayak Iki ora rasul. boleh saya dan ora rasul. Iki Lah yo. Iki ora rasul, Mbak. dipentaske adik-adik mahasiswa-mahasiswi saking Universitas Negeri Yogyakarta. Sekolahan, Mbak. Sekolahan. Sinau, bangku masih naon. Ijo pasti naon ya. Heeh. Mau pun wonten Ruklik. Ruklik. Jak kenalan, Mbak. Jak kenal. De acarane kanggo golek biji, Mbak, kanggo golek biji. Oh, ya sak kanca-kancane. Kabeh, Ben sesuk ayo, sesuk ben kasembatan apa sing dadi panjangkane. panjangkane. Nyuwun donga pangestu
waktunya Mbak. Mugi-mugi kanca-kanca nggih. Sijine apik. Besok nek dulu sing galeng-galeng tok gawean sing kepenak. Hah? Nek penak ora nyambut gawe, oh Mbak, kanca-kancane dikandani nek kepenak kuwi ora nyambut gawe, bener ya? Wis ya. Oh alah, kok yo kalah karo Mbak. Berarti dhewe iki ora penak ya pindah-pindah. Oh, kancane kok wedang kok aku ora gak padha. Ayo tak goleke wedang. Berarti jenengan kancaku. Ayo tak goleke wedang, kowe gelem olah kalau aku. Kita naik ya, tapi tak takoni tak goleke wedang kalau aku gelem olah. Hah? Ning nggon dapurnya apa? Ayo. Ngisi aku. Kon bayar. Kalau kancamu kan tuh Ayo itu kayak ditakoni. Bauti. Itu saka ngendi? Iki bauti modek to. Kuwi yang tak wedang saka ngendi? Saka ngendi? Oh ya. Oh, ning jero kono kayak bayar ora? Ora bayar. Mlebu kono kae. Oh, ora kasur kok undang, Mas. Oh, malah jan. Ning masih penting ono wedange. Oh, alah. Senengane apa-apa karo kancane. Piye. Ngendi? Oh, kan petengan kono kae. Iya. Ono kare ono kopi ono. Makane kok nek kowe iki rasa jeling-jelingan. Nek kowe iki panggon ngene iki rasa jeling-jelingan. Sapa aku to? Heeh. Wong aku kancane salah ora apa-apa. Coba nek kowe kancane. Nah, sak sido sae nae. Ya segala dari aku kira punya kok ya. Ora usah. Iki celenge pedot iki. Lah. Aku tak jane ngomong kene gak dicare nek carane ngene iki. Celenge nek cara YouTuber ngambolo. Jadi wis pedot. Dingo apane kuwi, dingo apane? Itu nangis. Tak pintu. Ya kok dromoke meneng kowe. Biasane ngono kuwi gelem obah lho, Mas. Apane? Yang digoyang-goyang, aduh, hayat digoyang-goyang asik. Yang digoyang-goyang, aduh, hayat digoyang-goyang enak. Dangdut, Anjane to, ubah dhewe to, Mas. Wis saiki jalan sing siji ora. Jajal, sing tuwa jajal. Yo. Yang digoyang-goyang, digoyang-goyang asik. Yang digoyang-goyang, aduh, hayat digoyang-goyang enak. Aja bahaya. Lah iki mbok kaya orang-orang kok. Lah sing model ki ngarep aja mburi. Ana udah gak kake mburi. Tutup. Itu malah gak kaos lampu Iya lah. Wes bangane berdolanan utut aja ketan meneh, Mas. Yo gak cara ini, itu cara ini. Ini kalau dipinangani ya itu langsung kok. Matur nuwun ugi ingkang sampun paring hubungan kagem kanca-kanca Gronggo Setya Manunggal. Mugi rezekinipun langkung kathah, lancar, berkah barokah. Nyimutaken nggih mbok bilih wonten adicara bersih-bersih ingkang dereng. Nggih. Mangke jagelan mangke saged sambutan kalian jagat harian. Murah meriah, pokoke murah larang ya, ora larang. Apa meneh tukang kendang wajan. Apa sing dipenangane Oh, murah. Sajake iki rada kelegan, Mbak. Rada iso guyu. Oh, mengiki. Biasane ndak wajan. Mangke segala Bapak Tunggal. Yo. Gronggo Setya
dong. Manja. Ayo para bangsa iki lo jarak nang Jawa sigrajo ame tekan sangan Surono raga tikan Tongger kata jono Ojo lemes. Apa biasa ini? Sing penting ora jalur sangu. Ye putri. Ye putri. Terus hati gawe muyo tresno hati gawe muyo kenawe Satrio madu koro supike supike Satrio ing madu koro Ada.
tepukannya biasa meningkat. Ayo dong. Nanti jalan. Ucapannya Matur nuwun. Nenek. yen angel Sepira Pak Nek Tan? kaya ngopo nyatane kelakon seprene angger gendro kasane malah bangun tresno sayo sing rukun wis jamalu kayoe kangkong sopan kodane gede sopra Ini saka ngendi Mas? Saking musisi improv. Pimpinane sinten? Adul. Hah? Mas Adul. Oh ya bener ora gelem nyenggaki. Pimpinane Mas Iwu. Oh, Iwu meneh Mas kenajan. Iwu tuh yang mana sih yang ganteng itu ya? Iya. Oh, Mas Iwu. Oh. Rino wengi dadi ati prasaja luhur kebukene kasar regen mati ngomong putra alus kebukene Oh ya. Turunggo setyo mandogal Yuk, sekul barengan mata beling rene tak kempilih. sekul barongan moto petik rene otak jajake woi Gus Ayo. Kemen. yo
lumut gemerana anak putri Unggai putri tak ayo rumane Sengki Kelapet abang ikut kang dadi arane Aduh ibu Kulombok kena purun Kelapet pura Aduh ibu Kulombok kena mudun Sebagian ayu sisane si yuyu kandang putraku ande lumut ande lumut tumurunmu ana putri kamu gaundai Unggai putri ayu rupane Lapis biru itu kan dari asmane Aduh ibu Aku lo tetep kena purun Lakok botenku Aduh ibu Kulombok kena mudun Sebagian ayu sisane si yuyu kandang Sekali lagi Putraku siang-ande lumut Ande lumut tumuruna ana putri Yo Unggai putri kang ayu rupane Lanteng ijo ikut kang dadi parane Aduh ibu Kulo tetep kena purun amarga apa Aduh ibu Aku lombok kena mudun kula mboten manggon Sebagian ayu sisane si yuyu kandang putraku siang-ande lumut Ande lumut tumuruna ana putri kang unggai Unggai putri Rupane itu kadati mane Dilek papan gunungmu Sing saka watu balyone watu saka kayu balyone kayu saka lemah kali kersane ngalah Yo Ai Woi satu Ai dan lain sebagainya. Kasih jalan. Ayo Vin.
Turangga Setyo Manunggal